Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wayai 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 nyata. Cak gelut. Mare. Oblok-oblok karo pindang diwai peku ger. Pental ya diwai pene. Kok Semarang. Apa kata tangan ke mubadir. Prabu panganan mau. Ndek nyape tak weno. Aja. Aja aku rung mangan ngono. Aku nek nek apa gagah geger kan. Kok ndek jangan kuwi Lina tantekno ya remboyak muring-muring tak. Aku iki pokoke apa tak weno kono ya wis ngono ya. Ku masalah keluargane kok kadang wis tuku apa ngono aku. Dadi matane aku diseneni anakku. Apa duwe iku sendang kono. Nek niatku memang ngono ki mau. Wis tak nontal ngir jam 12 iki aku lesu sama aku kudu muring-muring ker lesu iki. Bengira turu. Awan resik-resik rombar bismillahirrahmanirrahim. Pablok-blok deh ini. Cipangan diri ngira. Orang jenis apa-apa yang ngira aku resik-resik. Dari kamar Arifin, terus kamar mandi, ngepel, mbak-mbak kayak rung tak pemini. Terus papanya wis didusi Lina. Segonde ini. Sadang. Yurit. Ada ya jawaban ini cek. Permisai dono kok panganannya apa gue gak betok. Pentol gitu. Kok Semarang? Oleh-oleh kok Semarang? Pangan le Bayu. Kau pentol tak pangan ya? Let's go. Cikitok no, dia ingin bukti ke iwara rambut kitok no. Ayo, iwar ke apel, loro. Ponanku sing paling bener pas aku Mbayu. Lewane yo nyek merseni biring ya. Beneh dhewe. Dalan. Pakai tang lek iki padane ibarate duwe ngir. Tapi mek bocah kan dijeki kok pinter. Mek bocah karepe, tapi yo aku ora ramtol ya. Aku terus nyuwu kok Jawa ngono. Jawa ngono ta. Arang ngger bocah ngene. Terus timbang liyane timbang ngono. Yo liyane iki yo pancene yo mergane yo langkit-langkit ae. Ya udah jadi uangnya ya kadang memang didik ali uangnya ya. Uang kadang mikirnya lah kono wis duwe ngono kan ngono. Gak dipersani ra popo. Nek aku wong tuwae gak popo. Ada bener kene. Kok wong nampane tapi kene kan yo kira-kira. Eh ya gak usah. Gak usah. Wis sangne. Jalan-jalan. Wis sangne opo kuwi. Popo bensin. Cek nom. Kan itu dulur kuliah liane elek ngono gang ge. Beneh maksud e iki. Dalan. Kok Jawa ngono. Tuwa bocah. Jangan Jawa. Kok lek damet duwe cah cilik kok disangoni ngono iki bocah ki arang nggir. Wis cah Jawa dalan. Ya ngono tapi karek didikane. Ya Jawa diarani. Aneh. Tau disangoni biyen cilikanku tau sangoni. Titik rumah sosok itu ya, eh kenten nyangoni anak ya, kurang kei pak embo, eh aku kei anak ayo, usahanya dia karpe ngono. Nggak nunggu lek damis ini ya kadang yuli aliani ya dunggu, bong ya. Yo tangan, sing tinggu nek enek yo tike inek renek singgung kei apa yo pak, nek matan rene dewi yang rusui. Ngerenek gak apa-apa. Nek matane tahun baru. Buka lembaran baru. Semangat 2200. Lebih baik hari ya, 20, hari ini daripada 20. Hari yang kemarin.
ben enek perubahan ngono ya aja. Aja ngono terus. 21 mbek 22 iki. Enak kok diketi ben. Buka lembaran baru. Masalah apa jenenge dulur ora dikeki apa jenenge dalan ku kekleru nggih. Lek dame sih tuku lemah kuwi. Kuwi ya tuku lemah kuwi iki wis tiba wong. Wis diukur plek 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 dawane sakmene, ambone sakmene. Apa dikusnan entuk sakmene. Ukurane sene kabeh. Mangan, Mang. Perjanjiane wis dari awal kok kono. Sertifikate, sertifikate tak. Terus tiba lek damis. Tiba lek damis mbok arani. Apa jenenge? Kui piye kui dulure ra kei dalan sok ben anake kowe nek tuwek kena setruk kena wong aja ngono nggih kowe iki urung rohanu ngarani wong kok ngarani ngarani wong tuwek kena setruk kena apa ya muga-muga bali nang awakmu aku wis uga anu pokoke ya muga-muga omonganmu sing koyo ngono kuwi bali nang cangkem awakmu aku mbok piye-piye sok wingi yo oh asu aku ngono aja atamu omongan iki aja anger mangap. Kabeh ngene lho, Mak, yo pikiran rasa terus pikiran Mak. Mak, aku sewengi yo ngono ki yo mangkel aku kok tak tipin anakku, aku yo dibelani anakku. Nek memang kok nggih komentar, komentar ki yang sekirane piye, terus kowe ngono-ono kena stroke darah tinggi. Kowe nek keturunan walah, kowe ku lho wis sapa, nang keluargamu wis sapa, ngono. Kowe nang kok masyarakat wis sapa, kowe nilai ngantek koyo ngono kuwi lho. Asami wis sapa, ngono lho. Wong kowe paling delok sekilas to. Ngarani konten-konten konten mok kanggo nganu-nanu tok. Lah piye wong aku yo rejeki ben panen entuk kanggone nasabah sing seneng mae. Lho kowe gak seneng gak popo. Aku kan ibarat entuk seneng iki lho le rejeki kanggone entuk keperyutupan yo tak bagekno. Lho seolah-olah kan aku ki berinisiatif terbuka. Uga aku tertutup. Engko nek aku iso tuku ngene iso tuku ngene iso tuku ngene pelit ngono. Lah nek aku setiap gawe konten, gawe mangan saidek rezeki saidek kuwi yo aku yo berbagi karo awakmu klondo aku duwe ku ngene iki duwe ku ngene ngono. Arane wong sak penak dhewe ora dikendari sing apik. Lek damis kowe ngene lek dulur ngene ngono kuwi dene membangun ora terus nyosor-nyosor no wong ngono ku lho. Kowe nek tak nek ngejak senggel yo. Ayo piye senggel piye? Aku. Kalau aku sarapan. Kabeh segala sesuatu tak pasar nang karo sing kuwasa. Sing penting Allahu a'lam. Dunyo sak sini Gusti Allah sing ngene. Wis masalah ngono-ngono kuwi ya terserah sing ngatur kono. Saiki ngene cerita apa? Lemah kuwi jumlahnya sak mene. Ngarep iki ndekne wis kok awal dikeki dalan. Nek perjanjian kok ning sertifikat. Heeh, kok ono. Wong aku iki tuku, Ger. Sak meter seprapat. Semeter 15. Lah iya semeter seprapat. Seprapat ya kacek 10, 15. Ngono apa eneke? Sak meter 15. 15. Terus kuwi saiki tak gawe sak meter setengah. Setengah. Kali sak meter setengah iki kali 38 meter. 38 meter. Sing guri. Guri ki yepet. Sing guri yepet. Pak teras. Tak pol teras patoki ya cek nek perlu kok tak klarifikasi karo tanggo sing cedhak karo kudulur kula. Heeh. Sing duwe iki kok ono. Kuwi yo ngono. Wis tak jarak 1 meter. Kali kali nek ronone yo 9 lah. Meteran, 9 meteran. 9 meter. Lah kok jek kleru ki kleru ning ya nek tuku ibaratnya mobil wong lemah kowe pas njero. Omahku mok entuk 8, rai 8. Nek dawane dawa nggih raine rai 8. Rai 8 koyo karek 8 lah pokoke yo hitungane kurang luwih yo 8 ngono. Wis ngono nek perlu kudu diklarifikasi karo pengurusé kono sing duweni anu Tegosnan kono sing tanggane Tegosnan karo nang anake iki kono sing manggon ngarepe kan anak. Rai karek 8 engko lha engko nek aku 2 meter 3 meter kali rono gak ya wis pira engger. Wong aku yo tuku ora warisan nek warisan. Ora karo dulurku dhewe sami wis karo wong liya. Wis tok bar di kono yo Pak. Wis dijolong liya badane wong liya. Lah iso. Kuwi iki ya kala mesti bodo jajar besok awakmu iso kaya ngono ora nyetruk-nyetruk nawang
Tapi pas aku sing ngatur. Aku sewengi iki aku tetap delok kok gagenan di klarifikasi klarifikasi anakku. Ya syukur berarti nek klarifikasi iki yo aku engko seolah-olah iki dereni wong serakah, Pak. Yo ku lemah kuwi dulurku ki yo seneng. Ya seneng iki kon timbang kena yo kok. Arep nek ada iki. Udol dek kae mulo, Ger. Cul di pek naik beku lek. Sok ben lemah lemah bae ku lho. Di apa? Tututi. Kuwi lho dulurku. Dulur lanang aja kenek wong liya. Ya ngono mau. Nek niki mikire nek kenek wong liya ya dipres ngono. Dipres apa anane ukurane apa anane sertifikat. Heeh. Ora iso jigo. Karo dulure dhewe yo kuwi kan. Sithik akeh aku yo. Kira-kira. Sithik akeh aku yo ngkei. Lah deko sak tak tekoki dhek kowe njaluk majune apa njaluk piene wis ora lho kan ya wis penake ya Pak ya. Mbak Ina salam. Yo arep pun telas lawo. Nggih. Apa Dek? Makasih ya Dek. Iya. Wis ngene olah. Makasih ya Dek. Kembali mangkok ya. Mbak Ina ngremuk oleh niki dikasih jajan nek rapat jangan. Teh matur nuwun ya Le. Nek aku cek kurang ombo yo engko dekosna tak tekokane kowe njaluk pirang meter aku malah tak ngono Ger nek kowe njaluk kikirane kowe njaluk ombo yo aku tak gesere kowe njaluk njaluk sakmene ae apa kurang ombo yo Pak yo yo ditawani yo tak tawani Ger aku wis to bondo donya tak isik isik donya saiki mung Gusti Allah sing yo dek iki aku wis nambahi nguri wis tak tambahi kowe njaluk tambah pora tak tekoki yo Pak iki kok tak bangun paten wisan lah pancen iku kuwi ije plang plange urung lah iku piye lah nek kene pondasine mosok kene lemahe mosok kene pondasine mosok kono kene ngisore plange yo plange yo andek adoh dari goplangane goplangane yo adoh saka iku duduk saka kuwi apa senare ngono lho nek senare wis bener senare ning kono plange ada berapa senti ngono ya Pak enek pirang senti ora pas ngono deloke muga iki mungkin gue pucah sing omongane kok ngono paling pendidikane ora pati pas kurang malah pinter asline ngono kuwi malah pinter menilai kita itu sakjane malah wong kuwi wonge luwih pinter Pak timbang awake dhewe nek awake dhewe memang wong bodho isine yo opone kuwi yo iku ngono lah kejujuran iki di ana-ana tenan ngono nek wong ngono kuwi asline malah wong pinter tapi kurang pas pemikiran engko nek kepengen jelas ya lebih jelas iki tak tambahi kowe njaluk tambahan apa ora kowe apa pe kliwat mobil nek iku nek ya nek kowe apa anak tuku mobil ya engko tak long kowe njaluk pirang meter kowe ya tuku aku lho ngono tak tantang ngono ya ya tuku wong aku tuku nek kowe pengen anak pengen mobil somben apa jenenge lah iki tak longi setengah meter apa nek sak meter entek aku mau sak idik lho apa ngurung tak bangun lho ngono lho nggih wong uwange padang-padangan ae aku dadi wong ya aku iso ngene iki yo guru-guru awakmu tapi nek eneng sing wong gak sing serik mbek aku yo yo serike gethinge ketok wae nendungak-dungakno aku koyo aku ki yo ndungakno awakmu ki yo ikhlas kok nggih tenan donya sampai akhir aku ikhlas. Nah nek kowe nang aku mak ya Rino wingi iki kabeh tak sebut. Iya. Mendina Rino wingi tak sebut. Aku muga-muga nasabe elek damis, nasabe dinasana. Iya, iya ngake ya kek. Mugi-mugi keparing kesehatan, keselamatan. Keselamatan terus ketentraman keluargane donya ngono nggih. Sak teruse. Ngono anu masalah dalan nggih. Lho, nek duwe rezeki sik gelem nutulik damis, yo tak dandani nanging alon-alon pang pancene wong lagi masa pembangunan apa-apa ndak mbok kon apik wong kon mbok kon pak lah kuwi umpamane kowe iku lho riyat tuku mobil enek plang pelang listrik lah kuwi aku mbok kon genjongno listrik pal kuwi apa gak puluh-puluh juta iku wis tak pikir dari awal APT kok iki kena digenjong apa ora iki dulurku berpenak iku wis tak pikir klo tekok ora Pak Rewun ora usah pirang juta yo Pak yo umpamane iku yo sekitar eneng 30 jutaan selawe jutaan lho
wangi ngono lho nggih aku ki yo. Lagi kawate dandan kuwi yo ngono. Maune ning tengah kawat tengah dalan. Kawat iki lan listrik yo. Mbah iki malah omahe sakmene. Kawat iki ngampleng neng kok tengah-tengah dalan. Kuwi loro lho, kuwi tengah lho. Kuwi yo wis tak jaburno, tak pinggirno. Aku sang kawon ke PLN wis kan. Yo mbayar. Bayar kuwi. Aku yo ora kudu ngerepoti sing liwat dalan kono. Mudah-mudahan sing liwat bisa lancar sopir. Nek cek kurang penak yo engko lah aku gak iso nyenengno. Yo pamane yo gak iso nyenengno dulurku, aku yo nekku yo ngono keikhlasanku yo ngono, engko nek kurang ikhlas yo wis karek nggih aku wis pokoke yo wis aku yo ngono nek memang njaluk yo kapung rotak dandene nek kowe njaluk dari berapa meter karo aku nek ikhlasku aku wis ngekei tanah eneng 1,5 meter yo Pak kurang lebih dari belakang sampai yo luweh sak merene iki pirang meter 1,5 meter kali 38 meter. Lah iya Kak terus aku terus dikongkon piye eneng ngono lho Ger aku yo karek kowe Ger aku wis pokoke donya sak isine tak pasrahno nek lera-lero milik damis yo sepuro Ger yo lek damis yo ngene iki yo wis serah dhewe dari awal lek damis di pengoraan yo wong uraan wong apa aku sudah tak kontrol ya wis toh masalah ibadahku masalah ngenekku aku karek sing gawe upet ya sing sangkeme bosok aku kan wis tak kandha nek aku memange nglatih ngono kuwi yo wah dari keras didikan keras dari pasar keras dari lingkungan keras engko nek tak bolan-baleni pada emosi wis ngono yo nek enek klera-klerune yo sepuro ya ben sapa nek enek klera-klerune keladu omonganku yo wis sepuro ae nggir aku yo menungso yo piye nek yo Pak yo nek aku masalah keluargaku mbak aku masalah kuyun masalah nyanyian masalah tukaran iki yo wis ibarate yo iya Pak oh, aku yo wis koyo ngono ki yo ngantek ibarate meh 24 tahun 20 tahun kon piye wong memang lekno kok lekno sing ngene iki nek ora kaget ya ngono apa mandi sik nek mandi sik oh aku tur mangku oh nggih mangan ngene Pak Edwi kita yo yo nah Pak Edwi yo wis ngono yo ngger yo yo gak yo wis ngono ger nek enek lerak-lerune yo ujar apa Pak awake dhewe ujar kata ujar perbuatan ujar sing apa ae yo nek lerak-lerune sepuro aku wis pokoke sepurane sing gedhe yo wis ngono ki senilek damis konten lek damis yo ngono ger ora iso konten sing mendidik yo gak iso apa yo gak iso karek kowe ger sak seneng atimu mbok delok yo alhamdulillah rambut delok yo alhamdulillah pokoke aku nang kene semangat leh ku gawe konten yo Pak yo ngono yo Pak yo sempet donga dinunga yo Pak yo wis pokoke terus didongakno Pak nasabe lek dhewe muga-muga diduhno sengkalane dicedhak rezekine diduhno blane wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh total dek wis Pak Ber ana komputer mantep tuh sudah dan diisi ada tak permisi cium jauh balaka suka hati senyum manis dadah diisi dadah permisan iya kelipat le sore iya tutur dek tutur dikongkon mae urung keneng mbok aja anu murian.